Wah, pelanggan. Semen gerobokane nambahne sing akeh. Cocok gawe ning pegunungan, mutune pancen sik. Yes ta. Kirim sedemukti pirang sak. Wah, sampean ki sok tau. Semen gerobokan yo cocoke ning daerah panas. Iki lho, proyekku sing kepindho. Hasilnya tahan retak. Lah kok niki sami regejekan nih? Iki mumpung ono ahlinya ahli, ya ta? Insinyur teknik sipil. Monggo diperjelas. Sareh. Niki sami ajeng bangun apa e? Tur ten pundi le ajeng bangun? Bangun omah ning gunung. Nuansane villa Sidomukti lho. Oh nggih. Nek jenengan Bangun ruko 3 lantai. Neng kota lama. ajeng bangun ten daerah gunung, ajeng bangun ten daerah pantai, ajeng bangun ten daerah Jawa. Nganggo semen gerobokan wae. Sedaya niku aman pokoke. Pun to, ajeng ten daerah sing inggil, ajeng bangun ten daerah sing ngandhap. Buktine aku wis ngirim nang ndi-ndi. Semarang atas, Semarang bawah, Semarang pojok, semua wis tak kirim. Ya, buktinya lagi, yo, semen cadanganku melimpah. Ya, Urusan bangun membangun, yo nganggo semen gerobokan wae. semen gerobokan, pancen sip.